Bapak adalah ibu ingkang kula hormati, sugeng siang sugeng pepanggihan malih utawi sugeng hamirsani adicara panggih pengantin adat Jawa. Adicara panggih pengantin adat Jawa iki kepanggihipun Sang Dyah Ayu Anisa Irawati dalam Sang Bagus Khairul Rasatrimana. Ingkang sapanggih badhe kepanggihaken wonten ing sasana Rinengga Kaputren Adicandra Kirana. Bapak adalah ibu yang hormati hati cara panggih katika pandekani dening Sang Subamangala Resa Endah Widiasih SPD. Hati cara panggih dening Sang Siratmaja pengantin putri sak mangke badhe kapanggihaken kelainan Sang Siratmaja pengantin kakung. Kepada Mas Bagus Khairul Rasatrimana. Sugeng siang, sugeng pepanggihan malih lumantar hati cara panggih pengantin adat Jawa Kaporwani. Wus tungkap mangsa kala dumawahing kodrat saking panguwasanipun Gusti kang mumping dumati ana satunggal ingkang asipat jaluk ingkang sumedya ana tepi jejering agesang ilo-ilo ujaring para wanita ingkang wonten punika wau ingkang wonten Taman Kaputren Adicandra Kirana mangkin wonten talemipun panjenenganipun Bapak Taro almarhum dalah Ibu Tarni utawi mangkin wonten talemipun panjenenganipun Bapak Warito dalah Ibu sinten ingkang sampun mijil saking sasana tepas wangi dumugi wonten ing sasana Kaputren Adicandra Kirana kula hatur hamlebet wonten ing sasana Kaputren Adicandra Kirana. Sang Siratmaja pengantin putra Sang Bagus Khairul Rasatrimana ingkang sampun ngagem busana kaprabon kinalung melandiri nonce kalemon Cinandra Prabu Yatur Prabawani. Sang Siratmaja pengantin putra Sang Bagus inggih menika Khairul Rasatrimana datang kantun kinapit panjenenganipun Bapak Witno dalah Ibu Khamisah. Mlebet wonten ing sasana Kaputren kadherekaken tining para bidaya salimpi sesarangan pamboyonging songsong asmara. Dipiredhuk adicaranipun Balang Gantal. Gantal kang minangka tembung suruh kalamun kurepe seji rupane, kalamun ginigit padha rasane. Kaasta dening Sang Siratmaja pengantin putri kawastanan Gondang Kasih. Dening kaasta dening Sang Siratmaja pengantin kakung kawastanan Gondang Tutur. Suruh kang tansah matemu rose, tansah liniting lawe wenang seto, tansah manggih jatuh kramane. Paripurnaning adicara Balang Gantal sang pengantin putri Dyah Ayu Anisa Irawati ngaturaken salam taklim dumateng garwa kinasih. Sasampun ngaturaken salam taklim Sang Siratmaja pengantin putri Kapuri lenggah. Lenggahipun kanthi sedeku hamar kelu kaya konjem-konjeming pratiwi wadanane. Katerasaken adicara nipun menika adicara pintahantikan. Pintahantikan sang pengantin putra Sang Bagus Khairul Rasatrimana. Menika sampun anglepas gamparan. Sasampun nglepas gamparan samparan sigra tinapak sakinggiling tinungkeping layah pratala. Padha sakala katika seksen sakureping langit saklumahing bumi kapitak biar pecah padha saknalika. Manunggaling kuning putih ing telur tansah manunggaling koma sarira manunggaling atma sarira. Paripurnaning adicara pintahantikan sang pengantin putri Anisa Irawati amundut bokor kencana ingkang isinipun sekar mawar melati setaman ingkang ngalih hamiciki samparanipun ingkang karawa. Muga tansah pinaringan bagya mulya kang lumampah, bagya mulya ingkang kepanggih. Paripurnaning adicara inggih menika pintahantikan sang pengantin putri amundut bokor kencana sapunika kang hamiciki samparanipun ingkang garwa. Artosipun dening Sang Siratmaja pengantin putri menika badhe bekti dumateng ingkang garwa kinasih saking
coronipun sang pengantin putri Diah Ayu Nisa Irawati ingkang badhe amutri utawi pun hangu bengi sang garwa kinasih paripurnaning adicara balang kantal katerasaken adicaranipun menika pitahantikan katerasaken adicaranipun siraman samparan sang pengantin putri sampun jumeneng manunggalaken asta sasama ngundhaken asta amutri garwa kinasih utawi ingkang kawasan sapunika menika junjung derajat kula wau derajate padha dene sang pengantin putri menika saged anjungjung derajat martabatipun tiyang garwa kakung dene sang garwa kakung kedah saged anjungjung derajat martabatipun menika garwa pawestri paripurnaning adicara sang pengantin hamutri ingkang garwa menika sampun paripurna sampun paripurna jumeneng jajar kelayan garwa kinasih ya cekap kanthi asta hanggandhing utawinipun anungtun garwa kinasih situt binayang dumateng panjenengan Bapak Warito monggo dumateng yang ibu menika ibu Tahri monggo sakwingingipun jejering tiyang sepuh menika kedah kangge tepa palumpi patuladan tumrapipun putra putri kinasih dene ingkang bapa utaminipun tiyang sepuh menika kedah kalamo cinandra wruhing mangsa madya raras rinaras gatining kandha kuduk medhap kadya kedaping kenyotan tinari krama tan karana karenan panjrahing siti sidem permanem Pernahing taman kaputren Adi Condro Kirana kaprabawan dening sang Siatmaja pengantin sarimbit sang bagus menika Khairul Nasab Trimana dalah sang Diah Ayu Nisa Irawati katungtun dening ingkang bapa minggah wong setinggil binaturata ingkang sampun linemaken babut permadani sinebaran sari Kowendo lisah cepat kasturi pahataning para widodara dalah para widodari jati sakjatine kamulyan mulya ya sakjatine katresnan angger rayiku Khairul Nisa tak pangku dening Kang Bapa artosipun dene panjenenganipun Bapa Warito menika mboten badhe mbang cinde mbang ciladan tegesipun mboten badhe hamilah-milah pundi menika anak mantu pundi menika anak pribadi sedaya menika kapetang dados putra putri priyangga pribadi paripurnaning adicara menika Bapak timbang katrasaken adicaranipun umbul donga dening panjenenganipun Bapak Warito ingkang badhe amisuda sang putra putri utaminipun ingkang rayi kekalih asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad Allahumma tejayahna luputing pati gumanti kayuana cahya mandheg mancur soroteng Allah cahya mandheg mancur soroteng Nur Muhammad cahya mandheg mancur soroteng Nabi Allah Yusuf alaihi salam cahya mandheg mancur soroteng Joyok Sumo cahya mandheg mancur soroteng pengantin kaki pengantin menika Mas Bagus Khairul Nasab Trimana dalah sang Diah Ayu Nisa Irawati ijo royo-royo kadya godhong tringa manyar-manyar kadya temanten anyar mugi-mugi sang semangat pengantin sarimbit sasama pinaringan donga dening ingkang raka mugi tansah pinaringan wiji sawiji mulane dadi pinaringan wiji putra dados putra ingkang waladun sholihun putra ingkang saleh putra ingkang saged mikul dhuwur derajatipun tiyang sepuh kalih mbok pinaringan wiji putri dados putri ingkang salehah Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar walhamdulillahirabbil alamin al-fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbil firli wali walidayya amin amin ya rabbal alamin.
Bapak adalah ibu yang hormati sapunika katrasaken adicaranipun menika adicara kacar kucur kanthi kumiringing gending Ibu Pertiwi. Lan mugi-mugi tansah pinaring rejeki ingkang gampang ya tur gangsar. Kacar kucur awas ketos Palawija. Cinampur jagung kawak kedelai kawak kapurata. Kabundel manunggal kados setunggal kawastanan guna tampa kaya. Mau ditampeni Ibu? Paripurnaning adicara kacar kucur katampi dening ingkang Ibu. Sasun katampi kabundal malih. Tumpeng punar warni kuning. Artosipun tidak panjenenganipun Bapak Warito, almarhum Bapak Tarno, Ibu Tarni, panjenengan Bapak Witno adalah Ibu Kamisah. Dinten punika kanthi muji syukur dumateng Gusti Kang Maha Agung kanthi manggihaken putra putri kinasih kanthi paripurna kanthi boten-boten panawa satunggaling punapa. Monggo Mas Herul kali Mbak Nisa kanthi ucapan Bismillahirrahmanirrahim. Potong tumpeng punar kuning. Moga sang pengantin tansah pinaringan slaman slumun slamet. Moga tansah pinaringan keluarga ingkang rukun, jodoh ingkang langgeng. Lan mugi-mugi dadosaken keluarga ingkang saged kangge tepa panupi tumrapipun keluarga. Bapak adalah Ibu sasampunipun adicaripun potong tumpeng punar katrasaken adicaripun dulang dinulang utawinipun dakar kelimah sekul. Mugi-mugi sang pengantin tansah bebasanipun abot enteng badhe dipun sareng-sareng senggo. Bebasanipun abot enteng badhe pareng sareng-sareng dipun pikul. Tumrapipun badhe hambangun palewismo pale keluarga. Ya, ambil lagi Mbak Nisa, Mas Herul. Ngambil lagi, tunjukkan sama kamera ya. Tunjukkan sama Mas Paicong. Ya, tunjukkan agak maju lagi. Tempelin sendoknya, tempelin. Iya, agak maju lagi. Nah, tempelin. Sambil tersenyum. Monggo untuk suap-suapan lagi. Mugi tansah mlebet wonten ing senobari. Tirta wening, tirta saka tembung banyu. Wening dene sang pengantin sarimbit sapunika kepanggihipun teksih bujang ting-ting prawan ting-ting. Dene kala wau wanci tabuh 8 sampun kepanggihaken wonten ing Majelis Agung Abdu Nikah. Monggo Mbak Nisa kali Mas Herul. Moga sang pangantin tansah pinaringan maduning asmara saking Gusti Kang Maha Agung. Maduning asmara ingkang panuwuhaken wiji dadi. Pinaringan wiji putra tansah putra ingkang waladun solihun. Pinaringan wiji putri tansah putri ingkang solehah. Bismillahirrahmanirrahim. Cukup monggo untuk minum sendiri-sendiri. Iya. Beset panggang menahi werdi. Dene sang pangantin sarbit punika kanthi puji sungguh dumateng Gusti Kang Maha Agung.
Nisa, sebelum adicara peset panggang, Mbak Nisa, Mas Khairul, yuk coba kasih aplaus yang paling meriah. Tepuk tangannya mana? Iya, sebentar. Oke, setelah kita kasih aplaus, yuk kita hitung bersama siapa yang dapat terbesar ataupun terkecil, apakah Mas Khairul atau Mbak Nisa. Bismillahirrahmanirrahim. 1, 2, 2,5, 3. Tarik Mas. Mas Khairul dapat apanya Mas? Pupune ya. Entok pupune karo cakare ya. Tandanya Mas Khairul itu berarti kasabe semangat. Moga-moga dipinaringan berkah barokah. Sampun. Kanthi gumiringi gending sakti mulya. Bapak dan Ibu, adicara kalajengaken adicara sungkeman. Saderepun adicara sungkeman, sang pengantin putri Nisa Irawati amundhut duwung utawa lelandhep. Patut lamuni nulutan Mbak Nisa sungkem ke Ibu, Mas Khairul ke Bapak, bersimpuh di kadaman Ibu. Berikanlah sembah dulu pada Ibu Mbak Nisa. Karena kalepatan, kekilapan, Nisa tumrapin Ibu nyun agung pangapunten. Nisa sangat ingat Ibu. Saklamipun sangang sasi sedoso dinten wonten bogar pane Ibu. Antos Nisa mijil saking bogar pane Ibu menika tasih jejaban, tasih kotor. Ibu sewaragonipun Nisa wonten samparanipun Ibu. Dinten punika Ibu Nisa ngaturaken sembah sungkem saking jempol samparan tubuh Ibu cakeng rekmo Ibu ke Bapak. Berikanlah sembah dulu kepada Bapak. Bapak tinampi sembah sungkem Nisa Bapak. Karena kalepatan, kekilapan, Nisa temen Bapak nyuwun agung pangapunten. Matur nuwun Kang Mas, sampun dados sesulingipun Bapak. Muga Kang Mas tansah pinaringan yuswa ingkang panjang. Muga tansah pinaringan rezeki kang gampang gangsal. Bapak Khairul ingkang marak sowan wonten ngabiyantara nata Bapak. Berikanlah sembah dulu kepada Bapak. Tinampi sembah sungkem Khairul Pak. Karena kalepatan, kekilapan, karo temanipun Bapak, nyuwun agung pangapunten sakata-katahipun Bapak. Ya cukup. Ya Bapaknya dipeluk Mas Khairul. tinggal aku tetep sinut darasono. Nampi sembah sungkem Khairul Ibu. Karena kalepatan, kekilapan, Khairul dawuh Ibu nyuwun agung pangapunten sakata-katahipun. Ibu, Bapak, matur kenging panuwun pangestunipun bojo pujisinipun Bapak muga tansah kanthi hangiringi lampahipun Nisa kaya Khairul ingkang badhe hambangun bale wisma bale keluarga. Selanjutnya Mas Khairul yang akan menerima sungkem dari Mbak Nisa. Iya, bersimpuh di hadapan suami tercinta. Berikanlah sembah dulu. Tangannya Mas Khairul dicium. Tangan Mas Khairul pegang pundaknya, kasih doa Mas. Mas Khairul, terimalah sembah sungkem Nisa Mas. Banyak kesalahan, kekilafan, dikala kita masih bertemu, ada kesalahpahaman. Alhamdulillah pada hari ini Mas Khairul sudah menjadi iman dalam rumah tangga. Mudah-mudahan selalu iman dunia akhirat. Mas Khairul, marilah kita bersama-sama membangun keluarga. Jadikanlah keluarga yang rukun, jodoh yang langgeng,
dan selalu jadikanlah keluarga yang sakinah, mawadah, warohmah. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu ingkang hormati paripurna dicara menika pengantin dilanjut dengan dicara nggih menika adat Widiwetono panggih temanten sampun paripurna. Kalajengaken dicaranipun foto pangapit. Foto pangapit jenis yang menika Bayu Sukses Wedding Organizer pada Nexus Foto Studio. Jurwot di shooting dipercayakan bersama Mas Iwan Studio. Bapak adalah Ibu, nanti corok kelajengaken memberikan foto pangapit. Kasih gaya bebasnya. Nanti setelah Beksan Banyumasan ataupun Lengseran nanti dilanjut foto keluarga ya. Inilah bersama Ibu Sukses Lengseran ataupun Lengger Banyumasan. Nanti dengan Lengseran yang berjasi SPD. Sukses dipersembahkan untuk Mas Heru dan juga Mbak Lisa, dan dipersembahkan untuk Bapak Warito dan Bapak Wito, dan juga dipersembahkan untuk keluarga besar dari Pak Wito dan juga Bapak Warito. Jajal ayam apa? Iya, biasanya seneng joget kan? Iya. Sini Pak Haris semuanya. Rayunan kalah karo jalan cilik. Yang kedua naik lagi. Tangannya di atas semuanya, yuk pengantin boleh berdiri.
Coba ya suaranya yang paling keras. Siap saweran? Sebelum saweran ucapkan dulu sama Mbak Nisa dan Mas Khairul ya. Siap? Oke, kalau Pak Dalang bilang selamat menempuh hidup baru sah gitu ya. Oke, tangannya di atas semuanya ya. Coba yuk dilas dulu yuk. Selamat menempuh hidup baru. Kurang kompak. Selamat menempuh hidup baru. Oke, bismillahirrohmanirrohim. Selamat menempuh hidup baru. 1, 2, 3. Nah, dia sing ngerjani pengantene. Nggih. Nggih. Joget dulu. Kan mau adan, mau azan. Iya. Gitu. Oke. Bismillahirrohmanirrohim. 1, 2. Ya. 2,5. Iya. 3. Yuk belakang Mbak Nisa. Iya. Idih. Olivia Juni. Nah, jangan kau akeh temen kiye. Oke, sampun. Yuk dihabisin Mbak Nisa. Ben barokah. Iya. Sampun. Yuk habisin. Sampun. Yuk. Dalam ikatan suci, kau tulang rusuk yang ku nantikan, keindahan yang tak terlukiskan. Ku bangga menikahimu, jadikan engkau istriku. Kau jawaban Tuhan dalam setiap doaku. Kau jawaban Tuhan yang menjadi nyata. Ku kan menjagamu sampai nafasku berhenti. Ku akan setia selalu di sisimu sampai maut memisahkan cinta kita. Kau takkan terganti selamanya. Kau di hati. Kau tulang rusuk yang ku nantikan, keindahan yang tak terlukiskan. Ku bangga menikahimu, jadikan engkau istriku. Ku kan menjagamu sampai nafasku berhenti. Ku akan setia selalu
terimaku apa adanya, walau ku banyak kekurangan. Memang sulit untuk dapatkanmu, tak mudah juga untuk lepaskanmu. Oh, percayalah sayang, hatiku ini hanya untukmu. Berjalanlah bersamaku, kita nikmati indahnya cinta. Sayangku, cintaku, ku beruntung jadi pemilik hatimu. Ku sayang kamu, ku cinta kamu, ku berjanji tak akan permainkanmu. Tetap bersamaku sayang, sampai tua nanti. Oh, percayalah sayang, hatiku ini hanya untukmu. Berjalanlah bersamaku, kita nikmati indahnya cinta. Sayangku, cintaku, ku beruntung jadi pemilik hatimu. Ku sayang kamu, ku cinta kamu, ku berjanji tak akan permainkanmu. Tetap bersamaku sayang, sampai tua nanti. Oh, segalanya untukku sayang, Kita bisa nggak ya kayak gini sampai tua nanti? Gak bisa, karena bakal lebih dari itu. Sayangku, cintaku, ku beruntung jadi pemilik hatimu. Ku sayang kamu, ku cinta kamu, ku berjanji tak akan permainkanmu. Oh sayangku, cintaku, ku beruntung jadi pemilik hatimu. Ku sayang kamu, ku cinta kamu, ku berjanji tak akan permainkanmu. Tetap bersamaku sayang, sampai tua nanti. Bersamaku sayang, sampai tua nanti. Sedalam samudera telah aku selami, setinggi langit yang angkasa telah ku arungi. Sepanjang kehidupanku aku mencari sebentuk kelembutan hati, cinta sejati. Segala penantian panjangku setelah temukan dirimu, duhai kekasihku. Hanya di hatimu akan ku lapar
juta